rezekimu ya Mas ya. Tak dongakne oleh izin saka bojomu ya. Lho dikek korun. Ditenan aku sing entuk korun gak dienggo love oren lho. Ndokmu ilang gudiken sisan. Luki mana? Gak duwe koin wonge. Galuh suwun. Aku izin ingah-ingih til ngono. Aku gak nge-give sik ben Rafasa wae sing kei kowe iwak ngono mau. Asik galuh. Jare kowe mau kon ngei aku iwak. Kok pucet dia. Kon ngei iwak mengke Mas. Aku ngke wis dititipi kok omongan kok pucet ya rambut kalungnya selama 10 menit ke depan karena tidak standar berdasarkan lo cah ki aku ki mesti gak iso di-give kan? Gak iso di-give kan? Isoi. Ya tapi langsung medun iki. Maaf ya Mas Rafasa, maafin adik ya. Enggak, aku kapok. Gak nyeneni kowe neh. Maaf. Aku seneni TikTok, maaf ya. Mas Rafasa baik banget, gemati banget, ya ampun. Ngei aku iwak paus terus Mas Rafasa suwun ya. Mas kayak announce gak sih dah. Los kene iki los. Tenan, ya ampun, pokoknya ganteng tenan, alah-alah ganteng pol banget. Kayak sing ngalah nih pokoknya. Kayak hati sekali, sayang banget.